ati yuswa. Sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah ati yuswa ing Jemuah Pon 17 Januari 2026 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat, milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para ati yuswa, jejer ingkang kita rembak, Gusti pitulunganku, Gusti pitulunganku. Jabur 17 ayat 1. Sang Yuwah kang dadi pepadangku lan pamartaku, sapa kang dak wedeni? Sang Yuwah kang dadi bebentenging urip, sapa kang marakake aku gumeter? Para ati yuswa, manungsa punika winates, milanipun manungsa mbetahaken pitulungan sejati namung saking Gusti. Nalika nampeni pitulungan, manungsa tamtu ngraosaken kabingahan, matemah manungsa linanggung caket raket kalian Gusti. Jabur 17 ayat 1. Sang Yuwah kang dadi pepadangku lan pamartaku, sapa kang dak wedeni? Sang Yuwah kang dadi bebentenging urip, sapa kang marakake aku gumeter? Jabur punika satunggaling payunan amrih dipun tulungi dening Gusti. Jabur 17 pengaken mitadosi lan ngemutaken amrih kita miandelaken Gusti. Gusti punika pepadang kawilujengan lan bentenging gesang, milanipun jabur mboten ajrih dhateng mengsahipun lan tansah caos syukur awit sih rahmat ingkang sampun katampi, matemah tata gesangipun dipun jagi dening Gusti. Gusti nuntun ing margi ingkang leres, amrih saged nindakaken kersanipun Gusti kanthi nuhoni dawuhipun Gusti. Para ati yuswa, mekaten ugi ing tata gesang kita nalika kita ngayom ing Gusti Yesus sangsaya kita kendel. Senadyan kita dipun remehaken, kita badhe tetep kiyat awit dipun jagi dening Gusti. Gusti Yesus punika pepadang kawilujengan lan bentenging gesang kita ingkang maringi gesang tentrem rahayu. Sumangga kita sami sumarah caket raket ngayom lan tansah mitadosi kekiyatanipun Gusti bilih ing Gusti Yesus kemawon wonten gesang ingkang aman kiyat jejeg lan gesang ingkang kebak ing pengajeng-ajeng. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut amrih kawula tansah miandelaken paduka, awit paduka punika tuing pitulunganipun gesang. Kawula pasrahaken para adi yuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa paduka ingkang mitulungi langkung-langkung para adi yuswa ingkang wedal sakmangke nembe ngraosaken raga ingkang susut, raga ingkang boten sekeca. Kawula pitados menawi paduka badhe maringi kekiyatan lan ugi wetahing kesarasan ingkang dipun ajeng-ajeng. Kawula pasrahaken kawontenipun para lare-lare kawula ing pundiya papan, sae ingkang makarya, ingkang sinau, ingkang gesang ing bale wismanipun. Monggo Gusti paduka kemawon ingkang tansah dados pepadang lan juru wilujeng kangge para lare-lare kawula. Kawula ugi masrahaken kawontenipun komisi adi yuswa sae ing gereja klase sinode. Kawula pasrahaken tabloid adi yuswa, wasita adi lan program-program adi yuswa ing pundiya papan. Matemah sedayanipun menika nyagetaken para adi yuswa caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula.
Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci, tansah makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah mirunggan saben dinten jemuah adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.